kehidupan di desa. Desa Brenggolo di pinggiran kota. Pak Ngetuki di Paidi dan Budi bersama melalui hari-hari gembira ria. Setiap hari selalu berkumpul minum kopi di warung kopi, posisinya di pinggir kali. Kopi campur jagung yang penting asli. Subscribe channel ini dan juga di komen nih. Yeah yeah, Kardi channel YouTube orang Kediri. Yeah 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 yeah, Kardi channel bisa buat happy. Yo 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 na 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 da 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 yeah. Yo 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 na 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 da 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 yeah. Patuk, Patuk. Oi. Beh, masa 2026 panggah neng kandang atau Patuk, Patuk. Lah ya piye ta Pak Bud? Lah ngene arep nyang warung ya awake dhewe kuwi lho nyambut gawe ala-ala atung. Lah ya piye? 2026 masa panggah ngene ae kahanane. Ya mek ngene kita hibur aku ya mek nyawang sapi mulih ngarit. Lah ya penggayan ya ora enek, sepi. Kena dipureh-pureh iki sapine iki. Lah iki ya nakne wong ngene mek ngopeni nakne wong tok aku iki sak trimo buruh iki, Pak Bud. Ngene iki. Iya ta. Mbok setahun ya nyambut gawe ora enek perubahane belas iki lho terus piye ngene maksude iki. Lah ya 2026 iki piye rencanane awake dhewe iki lho panggah ngene apa mundak mundur ngono lho genahe iki. Lah maksude piye ta Pak Bud? Lek maju iki karuan golek pesugihan apa nang dukun ngono lho Pak Tuk. Ya aja sok nganu sampe teko kono to Pak Bud, awake dhewe ya diusahakne aja sampe gawe barang-barang sing ngono kuwi. Awake dhewe gampangane cara mangane mangan barang sing apa jenenge? Halal ngono Sing piye? halal, ora sing haram ngono lho. Ya ya. Piye? Aku dhewe ngrasakne ya bingung Pak Bud. Tahun 2025 iki lho. Anakku wis tamat sekolah kuwi lho golek penggawean kok ya angel iki piye to ya Pak Bud? Gak awakmu tok Pak Tuk, wis ngene iki lontang-lantung tok ora duwe penggean. Ngerokoki ya nang warung iya. Wis piye? Dadi awake dhewe mangane ya ajeg to. Lek penggaweane ra ajeg. Mangane iki ajeg Pak Tuk. Ajeg kuwi barang lek mutangan apa lek nyambut gawe lek kuwi lho. Lah aku tak akoni pancen ora ajeg kok Pak Bud. Somat kadang ya wareg, somat ya kurang. Ngono kuwi. Lah ya piye to lek wong nyambut gawe ya angel kaya ngene. Terus enake iki piye iso? Tahun 2026 awake dhewe njajal ngalih profesi ngono apa piye? Kayak profesi apa dhewe ketekunane panggah ngene iki ning kandang ayo. Wah, golek-golek usaha liyane awakmu gak ndek kanca-kanca sing nyambut gawe iso awake dhewe mangan iso wareg ngono duwe apa gak kanca-kanca menawane awake dhewe iso berubah. Lek mangane panggah wareg Pak Tuk. Sijine sing dingge bayar nang warung karo nggih tuku rokok kuwi sing ora patek enek isan. Masalah kebutuhan tinggi rumah tangga tok awake dhewe pas-pasan. Wis pas-pasan kok. Wah. Ponangane jajalane Mbah Guno apa piye? Ya njajal. Nuwun karo kono. Ora, engko nyagene Pakno kuwi njajal solusine piye nyambut gawe kok panggah ngene njajal umpama dijak nyang kene Mbah Guno kono piye. Pakno ora nyambut gawe ya? Alah wong iki pirang-pirang dina ya cekukruk. Mosok to? Rokok ale saiki rajek, kamplen malian. Biasane Jaya. Lek gak ngono ya Samsu. Lek saiki ya wis padha ae Tengwe iki lho Pak Bud. Ya menawane engko wonge diparani dijak bareng-bareng rono. Menawane engko karo gampangane ya njaluk donga pangestu, menawane awake dhewe langkah ke depane ben iso lancar lek nyambut gawe, lek golek sandang pangan. Berarti ngejak Pakno sik iki. Ya enake kono kok wonge sing tuwek, ngono to. Oh. Ya awake dhewe kanca piye to awake kancane kedelalung-dralung iki lek padha ngene-ne njajal awake dhewe ya bermusyawarah menawane ya iso mentas bareng. Lah ya. Kan cara nek warung iki kan iso gumes. Ya ta? Oh. Piye? Oh alah, berarti golek kerja to Pakno. Tuwase to aku arep utang duit. Alah. Dek kapan kae bojone nangis-nangis ditabraki bang ya kok. Piye? Ngono mbah Pakno ya piye ngono iki. Mara ya baune Pakno ya wis
Ringkih. Usia rada ringkih, gak kaya mbiyen. Heeh. Kaya mbiyen nyambut-nyambut nguli-nguli. Sik kuat. Pakno cek rasa. Saiki apa ta? Eleh, ya mek ngarit. Gane mek ngarit. Kuwi tok lah. Palingnya nyang sawah. Nyang sawah ya pakno kuwi sawah jajanan, ora sawah dhewe. Ya ngono kuwi. Lah Pak Put sampean iki penggane apa to jane? Penggane iki jane iki nggawa motor Pak Tuk lek posisi garapan sepi niki lho praya lingak-linguk. Ya ngono kuwi cara adol-adol ban-ban serep barang ngono apa. Lah dong kok wayah mlaku sing ditukne apa ya sing diserep genti kuline no. tinggi dipikul ngono. Kuline ya ben genti tinggi nyarep. Lah terus piye nah ya? Nggo motor tok lek awake dhewe ra nek untunge ra nek asile. Ya percuma ae. Poinane Pak Nol piye? Ya wis enake ngono apa piye? Ayo. Saiki ngono iki. Ayo, golek Pak Pak Nol, ngawane wong enak omah. Yo. Lah timbangane nunggoki sapi mangan awake dhewe ra mangan Lah ibu raku ya mek iki tok lah ra penyang warung ya piye? Ra ndek dhuwit. Ora nek dhuwit. Nggo utang-utang kono ayo. Ayo menawane lek oleh engko golek bon-bonan gen katiah kono. Ya. Ya wis ya. Enggak pecah dhewe apa goncangan Pak Tuk? Lah engko pas pedah dhewe Bud. Ya. Marani Pak Noe. Bek menawa lek kono entuk ceperan. Oleh wangsit apa Lah, iya. engko dijak nyegeni Mbah Jaya kono. Heeh. Nawane wis Tekok solusine iki piye kok 2026 panggah ngene ae ta? ya ben ana perubahan Lah, saiki. karepku ya ngono lho Pak Tuk. Urip kok mek ngene tok iki ya ta ya. Lontang, klantung, ngetan, ngulon. Serang ngerti jawane. Yo, Pak Tuk ya. Rengenge wes jabur pawone wes kebulan. Luput kopine gendang nyandak pacul. Ajagi sarapan karo blendrang kacang. Lawu iwak gere digoreng po dipanggang. Rek wes wareg get budal nyang sawah. Urip wes susah jodi gawe ngresah. Urip garim langkah jodi gawe susah. Tetep Marung, Leng. dinikmati tak dire Gusti Allah. Warung kopi mbok dekatia. Urip kuwi ojo digawe ngresah. Warung kopi mbok dekatia. Pak, Urip pisan jodi bayari kopi ya? gawe susah. Ditukidi ayo budal ngopi. Ojo lali ngejak pai di karo budi. Warung pinggir kali karo cangkruk Bukan ngombe bayari kopi. Rama salah campur jagung sing penting asli. Ayo. Peh, uripmu wis songo Pak No. Tak goleki. Kancane digentayangan. Gancane gentayangan iki piye? Ya kowe aja terok-terok cah kene uripe moyo ya ngene iki wis biasa. Aku tukane wedang Pak Noy. Lah ku lho. Kancane gelagapan Ngene iki lho gentayangan iki. Ya wedang regane piro mbok ora usah muni tukokno ngono gini kok. Piye? Aku tukane ndutno. 2026 iki piye iki kok kaya ngene apa enggak? Gini yo. Nyapo? Lantung kaya wong ra gendang ini. Lah wong kuwi bocah bener kan bocah goblok lampur cengoh. Dino wes macola wae dadi pegel. Ditambah kene cooler wae gatel-gatel. Delok di channel guyonan ilang kesel. Like, komen, ro di subscribe kar di channel lah. Warung kopi mbok